Minggu esuk atus prepot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe Ijol Prasmana. Ya, berkata Linda. Ya, biyen pacar. Rasane bingung, isih ra percaya. Dalam sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ono wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan dadi rapena atine reti-reti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi sesimu pas munggah nang pelaminan aku ngerti yen atiku mung tok rekreasi
Iki pilihanku ninggalke sliramu senadyan tresno iki tulus mung kanggo sliramu mung cukup tak dongake muga urip bahagia bebrayan karo sing liyane.
karo kowe. Kurang sayang piye, kurang kemati kepiye, kowe teko nggawa tresno, kowe lunga aku sing lara. Berkah talenta Silvi Kumalasa. iya Jan, temen ini Jan, maafin aku. Isih kerep sok kelingan pas pertama dewe kenalan, kowe curhat warna-warna, saiki mung kari cerita. Kurang bakoh piye, tok larani tetep ning kene, tok sia-siake aku tetep ro kowe. Kurang sayang piye, kurang kemati kepiye, kowe teko nggawa tresno, kowe lunga aku sing lara. Tiwas wis tenanan, jebul pelampiasan. Tiwas wis
Nggih no mantanku ning ngene nyapa ya? Kira-kira kok ngopeni bojo. Sakit hatiku. Jujur